Om Jualarjo Sangayu Palungguhan Ulun, Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra, sawetawis unggah wonten ing Bali Martyu Kunda Manik ingkang rayipun Manik moyo ngaturaken pasgan ponokrami sarawipun Kakang Resi Narado, Kakang Kanika Putra wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang. Kencang waru dayang pak pong bebalan kali jadi sama singgawi kawan lu ninggi di tansah pinangan yang kami datang niring sambi kalau suami pun ingin ngerokong siti bang tal selasung pas kali pun hati pramis di batara guru sambun lo tambiak dia bombong rauh sing mana pun ingin ngerokok nampung kebareng aku lo ngaturakan putih astawani pun ingin ngerokok ing sithik mangdal-dal mugi katampiya paduka di pramesti Bathara Guru ing Suralaya Adi Manik Maya kula tampi andadosaken suka marwata suta raos ing manah Kakang Narado mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Kakang Resi Kanika Putra kula naknan sampun mboten kirang payogi piswanipun ingkang raka ing sithik mangdal-dal dinten sak mangke menika di Kakang Narado kasinggihan Bathara Indra padha merayu gak nunggira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra kaulunut menbu ulun mboten nanggal setunggal menapa panggen kula ngabiyantu ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Manik Maya nama ingkang putra pun Bathara Indra kepareng ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka iwang adi pukulun semban kula Rama Pukulun Jati Murti pengayoman kula Yoyo Indra Ulun Tompo akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono kula pundhinggo jimat paribik daya nono ing kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula Pukulun yomo dipati prayoga nunggonira ngadhep atmaja ilun yomo dipati nuringgih Pukulun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka iwang adi Pukulun namung kebarengo ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka iwang adi Pukulun yoyo yomo dipati lut tampa ora liwat pangestu lan tampa nono lan tatenen sangganing para hapsara hapsari para jawata lan para widodari anggone dina samengko ngabiyantara ning ngarsa ulun aja nganti ana ingkang padha saur manuk jeneng ulune diambabarake wigati ning pepanggihaning para jawata ning Bali Martyu Kunda Manik iki yama dipati menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi engko jimat Pukulun semban kula Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra ampun amiti mesti kemawon adamel kaget sotaning penggalih Kakang Narado krono miturut petangan dinten sak mangke menika sanes dinten pepanggihanipun para jawata ewadene kula ngrawuhaken dhateng Kakang Resi Narado wonten ing Bali Martyu Kunda Manik Kakang Narado werkencang waru dayeng pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe mestinipun mekaten akarya kagiat arah sing manahipun ingkang raka ing sidhi pangudal-udal dene dinten sak mangke kula katimbalan dening paduka dipramesti Bathara Guru milanggen kula bidal saking ing sithik pangudal-udal ngantos kadi kula jangka hingga lo prapteng ing kengkal jongko mekaten Kakang mboten wonten cecek ing raosipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal kejawi namung kepingin sanget enggal daya-daya kula nampi dawuh pengantinipun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi Narado mekaten Kakang inggih milanggen raka tumuli ngangkulaken jongko nirengaken karna nedya midhangen sabda utama paduka dipramesti Bathara Guru pepanggihanipun para jawata menika ngrembak perkawis menapa mugi ambabarana ingkang sejati di inggih Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra mbok menawi sampun pinten-pinten dangunipun kayiwangan katingal tentrem ayom miwah ayem lenggahing para jawata katingal jinem nanging wonten pinten-pinten candra menika wonten daya panas ingkang sumunggul wonten ing awiyat Kakang Rodo panas menika saking dayanipun menapa alah
Nuwun sewu, Di. Sanipun menawi menawi perkawis menika mestinipun adi guru mboten sisah perlu ngawontenaken pepanggihanipun para Jawa ta. Cukup catur netra kalau ingkang rakok isih dipangut dal-dal. Langkung-langkung pandangan paduka menika tumrap kula mujudaken bab ingkang aneh. Sebabipun menapa? Lho, panjenengan menika dados nalindranipun para Jawata. Mestinipun saged mangertosi dhateng mubah musi ing para titah. Sampun ngantos kok jalma menungsa wantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing pangwaos paduka. Nanging sebab menapa namung babakan gara-gara ingkang sumundhur wonten ing awiyat kemawon panjenengan dadak ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Mboyongi dhateng sowanipun ing raka siji pangdaludal. Kakang Radha, punapi? Kakang Radha menika kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada. Tumraping para titah Kakang Radha menika pujangga. Pujangganing kayiwangan menika Kakang Resi Kanika Putra. Mila nadyan kula sampun mangertos niat manah kula namung jumbuhaken dhateng menapa ing sampun paduka badhe dawuhaken menika mangke angka kalih. Boten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teko kula ingkang ambatang cangkriman menika pribadi Kakang. Mila monggo kula aturi ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Jati Murti Kakang Radha. Ala ala iki. Menawi sampun ngaten menika kula boten badhe wantun matur. Jenyatanipun sampun dipun dawuh dening paduka abdi dimasi Bathara Guru. Ha iki to. Menawi jenengan niku menika dangu babakan gara-gara wonten ing kayangan Suralaya menika istripun mboten wonten lemah sangar kayu aing yang dadosaken panas sumuk sundul ngawiyat menika babar pisan mboten. Mboten wonten pandhita ingkang mesu budi tapa brata semedi menika ugi mboten wonten. Miwah mboten wonten jalma ingkang kekiyatanipun badhe nglangkungi dhateng pangwaosipun para dewa menika ugi mboten. Inggih Kakang, lajeng menapa? Menawi mboten lintu lho, menawi mboten lintu menawi jumbo kan penggalih paduka di Pramesti Bathara Guru. Semua yang kayangan menika dipun sababaken krana moganipun titah pujangkara inggih wayah paduka panengah Pandhawa anggenipun nglampahi tapa kumambang wonten telenging samudra. Lah menika ingin dadosaken sumo kayangan cocok napa mboten di Hanjrah ingkang buswitorum kasiring samirono mri om sekar kado naning griya sidam sekaring bawono langgeng nyoto mboten geseh kalian menapa ing sampun kula sumurupi Kakang. Panjen sampun sawetawis wekdal Arjuna wayah ulun ing Madukara alampah tapa ngambang wonten tengahing seganten menika ngandadosaken sumuk satemah kathah para Jawata para widodari ingkang samya nungsang puyang
lumbuk bentus mboten betah nampi hawa panas ingkang timbul saking menapa ngatindaken dening wayah kulon pun Arjuna kakang Rada. Ala talana ngaten cocok. Panci sama kasus bakdal kula piyambak ugi mboten bati betah mapan wonten ing sithik pangudal dal. Karena daya kekuatanipun janaka anggenipun alam pastapa menika ngedapi-dapi sanget. Mergi menapa didhasaripun janaka menika ya satriya. Pancen pitataning para jalma janaka menika satriya kok satriyaning jagat. Menika sampun sedaya sampun buktekaken. Angka kalih anggenipun tulus nglampahi tapa brata prihatos manekung semedi malah dihening. Namung siji ingkang pinandeng inggih menika nyuwun nugrahaning Hyang Mahanasa, nugrahaning dewa ingkang badhe katampi dening anak putu kula pun Janaka. Nuwun sewu Kakang, nggih. Menapa Jawata badhe matedhaken kanugrahan? Lho, panjenengan iki kados pundi ta? Panjenengan menika dados danalindraning para dewa kok malah supe babakan perkawis menika di nuwun sewu. Ganeping cahyaning rat ganeping cahyaning rat inggih menika wahyu ning kanalindran menika ugi kedah nampi wahyu nami ning namipun purbaning rat. Wontene purbaning rat menika wahyu lelananging jagat lancuring bawana. Sinten ingkang nampi wahyu purbaning rat menika kala wau? Inggih menika kesampun tinuding dening para Jawata dados lelananging jagat lancuring bawana pitataning para jalma. Mangka lho, mangka nuwun sewu. Menawi dipun penggalih menapa katindakan dinipun Janaka menika sampun trep sampun pas. Jernyatanipun mboten wonten tiyang ingkang saged ngungkuli dhateng pangwaosipun Janaka. Kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika ngremehaken dhateng kekiyatanipun para dewa. Janaka menika menawi sampun kurda, sinten dewa sing isa ngimbangi kekuatane Janaka? Mboten wonten. Jabe ratri paring dawuh, ing reh menapa kemawon Janaka menika tentu unggul. Jagat menika mboten wonten tiyang kang kebagusanipun ngungkuli putu kula panengah Pandhawa pun Janaka. Mboten wonten. Nganti persasat separo jagat menika kebagusanipun dipek kali Janaka piyambak. Menika angka setunggal kasekten. Pundi tiyang kang saged ngungkuli kasektenipun Janaka? Sampun marambah makaping-kaping Janaka menika nampi pusaka kadewatan. Mongko pusaka menika ampuh kagila-gila saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru piyambak. Lan sakataing para dewa ugi sampun maringi pusaka dhateng pun Janaka. Kathah sanget. Inggih. Mboten wonten satriya lumaing bumi kreping langit ingkang ngungkuli dhateng pangwaosipun Si Arjuna menika kala wau. Inggih, Kakang. Menika bab pusaka. Samenika bojo ana. Inggih. Garwanipun Janaka menika bojonipun Janaka menika. Inggih. Kathah sawetawis tiyang ingkang sami nyebat yen Janaka menika wong lanang tok mis menika petanganipun petangan ingkang lair kemawon. Sababipun menapa Janaka menika rabi dhateng satunggiling wanita menika mboten dipun petang perkara ayu karo mbotenipun menika mboten. Ning Janaka ngrabi wong wadon menika dipun tintingi. Wong wadon sing dirabi Janaka menika kedulungan wahyu menapa mboten ingkang saged ngunggahke derajating wong lanang menapa mboten. Nek wanita menika kala mau kedulungan wahyu Janaka tentu boten badhe kantun nglamar dhateng wanita menika kala wau, dadi ora sembarang wong kaya ya Madipati kuwi. Mun rada niku napa e, Mbok? Ora eneng wong apa-apa kok di sangkut pautke. Iki mengko conto kaya Madipati. Nggih, nggih. Ngene. Ngaten menika dados menawi Janaka menika nyuwun wahyu lananging jagat nami purbaningrat menika sampun satrepipun, sampun satrepipun. Inggih Kakang, inggih. Menawi samangke kantun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Angger Paduka badhe maringaken wahyu menika menapa sampun dipun tintingi? Babagan perkawis Arjuna anggenipun alampah tapa ngambang wonten telenging samudra. Menika kala wau, menawi saestu Janaka menika sampun trep lan sampun pas nampi wahyu, saenipun tumuli dipun tedhakaken wonten ngarsanipun putu kula pun Janaka. Kaparingna dhateng panengah Pandhawa sabab menawi ngantos kedangon kekiyatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika mangke saya dangu mboten saya mendo ning saya ageng lho di saya ageng adatosaken gara-gara ingkang kakung ageng iki tumanduk wonten ing kahyangan Suralaya. Inggih Kakang Narada. Kasinggihan sabdo pangandika Kakang Resi Kanika Putra. Ha inggih. Malah sak mangke Kakang gandeng kula sampun mangertos
tuwin Kakang Rodo sampun paring dawuh sinten titah ingkang sampun nampi wahyu cahyaning rat piranganipun purba sejati inggih menika wahyu ning kanalindran ugi kedah nampi lan bakal nampi wujuding wahyu purbaning rat kinarya jangkeping kanugrahan inggih menika wahyu langing jagat lan curing bawono Kakang. Lajeng menawi tetulo mekaten malah sak mangke Kakang Rodo kinarya paseksen bilih dinten sak mangke sampun boten wonten titah ingkang pantes nampi wahyu purbaning ingrat kejawi namung wayah kula panengah Tunarjuna inggih Harjanaka ing Madukara ingkang sak mangke sampun lampah tapa ngambang wonten telenging samudra gandheng sampun tinumbas sarana tapa saha prihatos tegesipun sampun jangkep menawi titah menika nampi kanugrahan samangke kula pribadi ingkang badhe maringaken wahyu menika dhateng putu kula pun Janaka saronanggen kula merepeki papanipun Janaka alampah tapa wonten tengahing samudra menika Kakang Rata. Ah menika prayogi prayogi semados enggal padhang kawontenanipun jagadi sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesongko nalindra mek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurdo kuro reka kiri kiri kro nanggono magawiyo gelari ro wang wang demajaning Bali Marti Kundo Manik papan pepanggihanipun para Jawata nalika semanten midhanget sabdanipun Iwang Pramesti Bathara Guru ingkang pungkasan dinampi Iwang Pikula Narada satemah tintrem madyaning pasewakan kayiwangan Suralaya datanana ingkang mubah datanana ingkang musik najan gegodhongan dalem mubah samirana kaya ora lumaku awit kaperbawan sabdaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kedadak ana hawa sumuk ing sundul ngawiyat satemah kati kagresah gresula sangganing para Jawata anyarengi sawanipun dewaning panggoda pangrencana Sang Hyang Pukulan Pandya Bathari Durga nerpepeh nerpepeh pindha soto metangana karya cingak sangganing para Jawata ing samya sumurup eh kanca piyak ana daya ana daya ana titah munggah ning kayangan eh kanca wene dalan Thank you.
tata trapsilaniro cuma kena stani rogale stani rogale pisan yen ngandika magawe pranto ngandika magawe pranto Romo Sidam sekaring bawono langgeng gawe kaget penggali ulun ora mangling iki kaya permoni ingin sowan ngabiyantu ning arsa ulun Bathari Durga Padarjo saprapto kita Bathari Durga sode selikur dina mun amane pasang kaliman tapi tinepine ing lodune dumawaing tawang tuwang tukulun sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi pun Bathari Durga tadah wadono anggen kula sowan mongko tanpa taliwara dhateng paduka Hyang Adi Pukulun keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing mabekti kula kunjuk Pukulun iya ya Durga lan tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tampanana kula pun ninggo jiman paribendayan ana ing kasantosan Hyang Adi Pukulun kencang waru doyang wak mula kemerisik tanpa kanginan Durga sowan inggih Pukulun rada wala ngene ngapa le padha arjo saprapta kita Durga tansah pinangane kawi dadan ring sambikala sowan kula bekti kula kunjuk Pukulun ayo ya areng apa saiki kok menor-menor le dandan ha Durga kok beda karo adat sambene kok nganggo kebaya biru nom barang iki areng apa saiki inggih wonten wigati Pukul ayah ya aku wis ngerti aku iso nggagapi neng kabeh mau ana lambe ati kita wis masa bareng matur marang Adi Prawesti Bathara Guru kang dadi sedya kita permoni inggih Pukulun ngestaken dawuh Durga kula wonten timbalan ing adawu apa to sebabe dene jeneng kita suwan mongko tanpa ulun timbali Bathari Durga ingin sepisan ngaturaken sembah mabek di kulopun juga sobat tuku Hyang Adi Pukulun dini tunggap ongko kali sowan kula menika wale-wale menopo Pukulun istunipun namun badhe muncul atur ke sobat tuku Hyang Adi Pukulun sampun sawet kais wekdal putra panjenengan ini menika pun dewa srani menika tansah muwun wonten pangkonipun ing ngabdi pun Bathari Durga dewa srani nangis oneng pangkon kita inggih apa to sababe dene atmaja kita dewa srani nangis oneng pangkon kita kabar sampun sobar bilih paduka Hyang Adi Pukulun menika badhe matedhakaken wahyu purba ningrat inggih menika wahyu lananging jagat lan curing bawana pitataning jalma tumule dewa srani lan kusmantun muncul terusanipun ingkang rayipun Bathari Durga bilih gandeng piyambakipun menika putra paduka gandeng piyambakipun menika putranipun Sang Hyang Bathara Guru kula ingkang lairaken dhateng pun dewa srani mila dewa srani nggadahi pemanggih bilih ingkang pantes lan trep minangka dados lananging jagat menika namung putra paduka pun dewa srani mila tumuli nyuwun tulung dhateng supados munjak dhateng supados Sang Hyang Jagat Girinata supados samangke tumurun ing wayu purba ningrat menika sampun ngantos tumurun wonten titah Madyapada kejawi dhateng putra paduka pun dewa srani malah sumpah prasetyanipun pun dewa srani malah mboten saged kedunungan wayu purba ningrat
piyambakipun badhe wirang bebarang gesang wonten ing jagat. Ing atasipun putranipun Sang Hyang Bathara Guru teka mboten saged dados lanang ing jagat lancuring bawana. Milot badhe dipun entengaken pejahipun pukulun. Ngandel ora. Anggrele dandan lidit ngono guys. Mesti duwe penjaluk. Luno Bathari Durga inggih pukulun. Muli kodeng raus sing manah kula jernyatanipun kula menika ibunipun panjenengan menika Sudarmanipun dateng sinten malih dewa sanes rambat kejawen namung kalian kula lan kaduka Hyang Adi Pukulun langkung-langkung panjenengan menika dados dewane ning para dewa mbok menawi saged miradati kodrat tumurun ing kanugrahan menika dipun ewahi sumados manjing angganipun pun dewa srani. Menapa inggih paduka menika badhe mentala nyumurupi kuwandanipun putra paduka piyambak menawi boten kelampan inggih menika wahyu wahyu purbaning rat. Menapa panjenengan badhe mentala nyumurupi risak ing manah kula kecalan dhateng anak kula piyambak inggih menika putra paduka pun dewa srani. Menapa paduka Hyang Adi Pukulun boten maringaken purbaning rat menika dhateng pun dewa srani Pukulun Durga kula wonten paring adhawuh. Ora kok jeneng ulun bakal lowol sarta anggrundel maringake wahyu purbaning rat nanging sejatine wahyu purbaning rat mesti nadang dening para jawata sarembuk dudu dewa srani ingkang nampa nanging wayah ulun Arjuna Bathari Durga katobat toban sameneika panjenengan menika kula atur menggale dewa srani menika putra panjenengan lah kok malah panjenengan menika ngawrataken dhateng pun Janaka wong liyan kebrayan cobi wong anake dhewe kepengin turungan wayu kok malah panjenengan maringaken wayu menika dhateng pun Janaka menika wong tuwa cara pundi kula menika lak nyuwun pirsa waduh iki ha itu agres nesu ya is ngono kuwi lah janji lak kadran ding atas-atas lho ding atas-atas panjenenganipun Nalendra para dewa panjenengan menika kedah saged lan kiat lahir batosipun sampun ngantos panjenengan miyur mangke menawi miyur menika mangke perkawisipun namung alit nanging kula pamekaken kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan inggih Kakang Trodo kula sampun mangertos mboten perlu dipun emotaken ah panjenengan kok mboten perlu dipun emotaken dos pundi nyatane panjenengan para Durga nganggo kebaya biru nom ya terus netranipun rada ora jenak mereka sudah seperti halo ayo orang tanya kue pendak-pendak sing disawak gonkonohan konang bergaki ya pinter tenang ya radian bergaki rai ini rata yang ape ini ngawaknya didandani jadi ya sing didak ya walah turun dulu tenang nah rai ini banyak miring-miring rakaru-karuan ini pancen walah dandan ya melitit tenang waduh banyak ya digulai sing rada sesak kembene ya dirada sesak dadi wah eh kaya gejlik nerada iki apa ora kuat imane aduh di ngatas atas Durga kula wonten paring dawuh wong gayuh wahyu mono ora kudu sambat kelawan wong tuwane nanging kudu nglakoni tapa broto kaya ingkang dilakoni dening Si Arjuna nggone tapa ngambang ana ing telenging samudra. Batobat toban, dewa srani menika ugi saged tapa ngambang. Dewa srani ugi sagah. Ngapai tapa wonten tengahing samudra kados Janaka? Batobat toban, menawi saratipun namung kados mangkaten mangke kula utusan dhateng dewa srani supados tapa ngambang wonten ing segara kidul, wonten ing Parangkusuma. Andel ora. Ayo, iki mbok-mbokane kono kok. Dadi wis apal. Segara kidul inggih ngendi ngono iki sapal. Mangke kula badhe dawuh kantun Dewa Srani batobat. Wonten panjenengan saged maringaken wayu purba nek menika dhateng pun Dewa Srani. Mangadi pukulun. Menapa panjenengan boten melas dhateng kula? Menawi ngantos menika mangke kula boten boyong wayu purba ning rat batobat. Kula dugi wonten ing dandang mangore, wonten ing tunggul maloyo, namung badhe nyumurupi anak kula sampun ngatang dados batang pukulan.
Mestu nomo sidam sekaring bawono langgeng Durga kula wonten maring adawuh bareng sira matur ingkang pungkasan gegawangan ana ing padoning netra gegawangan pewayangan ana ing padoning netraning Bathara Guru nyawang kelawan kuandaning atmaja ulun dewa srani mula kang sangga kuwi ulun boya bakal mentolo Durga ulun boya bakal mentolo yen to nganti dewa srani tekeng pati mergo ora kedunungan wahyu purbaning rat kaya kang sira aturake kelawan panjenenganan ulun mula kang sangga kuwi pandya Betari Durga dina samengko kita aja nganti kuwatir ulun minangka dadi nalindraning para dewa ulun pestheke lamun purbaning rat bakal dadi darbeing dewa srani lah ra tenan ta kencang baru dayang pak pong kali cedih sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone waduh dadi kula menika sampun tratapan kula ningali dateng pasuryanipun Adi Pramesti Bathara kenging sekawit tajem ingkang sekawit mawa cahya pindane Sang Hyang Candra nanging dugi panjenengan dharatulipun Betari Durga lah kok wah pasuryanipun abrit bergadak kados mekaten kacena sampun ical kabijaksananipun Nalendra nalindraning para dewa inggih menika Adi Pramesti Bathara Guru dahar dateng aturipun ingkang rayipun Betari Durga Kakang Rodo cobi kakang menawi dados kula atmajanipun kakang Rodo badhe nganyut tuwuh krana tiyang sepuhipun boten saged peparing dhateng atmajanipun menapa boten sinurak ing jagat pinaya ing sesami ngatasipun dewa srani menika atmajanipun dewaning para dewa namung badhe gayuh wahyu kemawon boten kasembadan lajeng wonten pundi dunungipun anak polah bapa keprada inggih menika leres anak polah bapa pancen kudu keprada nanging pradai wong tua menika didelok polai anak orang kok saben polai anak dituruti saben penjaluk anak dituruti saben apa sing dikarepe anak dituruti menika wah anak sampean mengke sasar susur tumindake terus duweni watak adikang adikung adiguna dumeh putraning dewa nah terus duwe watak sombong lah menika iki mboten sae gayo menapa-menapa menika kenging gayo menapa-menapa menika kenging ning ya budidaya budidaya sing jeneng bocah menika aja diugong tansah sumendhe dhateng panguwasaning wong tuwa menika ampun ning diajari supaya bebodra dhewe supaya madeg ana ing sikile dhewe sesuk nek sampeyan wis ora dadi nalendraning para dewa sampeyan wis lengser saka Suralaya sampeyan ora duwe kekuatan anak sampeyan sing ngegoke wong tuwa ah sampeyan sing ketekuk-tekuk di sampeyan sing rekoso kula dinten samangke mangga dak sampeyan ngantos panjenengan lajeng Malik tinggal maringaken wayu purbane ra dateng pun dewa srani janaka menika nembe tapa janaka menika nembe tapa menawi ngantos janaka mboten trima nggenipun tapa mboten pikantuk wujuding wahyu lelanging jagat lan curing bawana nami purbane rat menawi ngantos janaka minggah wonten ing kayangan ngamuk das pundi menawi ngantos janaka ngamuk wonten ing kayiwangan kula mentala nyirnaken janaka weh lah Janaka dipun pejahi kula pejahi kakang wah dalah wong anggape Janaka kira disdulur Janaka pecah Pandhawa menika antiga sak petarangan bebasanipun pecah setunggal sedaya badhe labuh mukti setunggal sedaya badhe ngraosaken mukti ngaten nek Janaka tekaning pati moko kabar sumebar warata sak indenging jagat tumuli Prabu Puntadewa wayah kula pun Puntadewa mboten trimah minggah wonten ing kayangan Puntadewa kula pejahi wedian Puntadewa mboten sampun dipun pejahi sing ra trima Werkudara Werkudara menawi badhe mbelani Janaka tetep kula cemplungke kawah Candra dimuka wah pancen bengese Durga ki racun tenan kaya wah lha kok dadi iso malih paning ali mang jagat giri pratingkah nganti kaya ngene kahanane nek kula sedewa minggah ngamuk dateng kayangan kula pejahi babar pisan ha nggih monggo monggo menangan menangan ning kula ceri inget Pandhawa menika ana sing momong Semar Badranaya kakang Semar munggah wonten ing kayangan ha
Ayo. Warataya kowe. Armuni pripun? Mang Pejai wengane akeh. Ayo. Sengara mati. Ismaya Kakang Semar niku dipateni ora iso wong bar dices. Ayo. Pripun sak mangke panjenengan kedah megalih. Durung mengko nek Semar nggawa anak-anake, wah kayangan menika repot-repot. Dewa nggo jak-jakan ponokawan gareng Petro Bakong mongko Bakong nesuling uyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon kayangan pesing. Sak nggon-nggon anggere dewa liwat kok buntet irung menika ya ora ana. Ayo cobi kulatri paling dawuh. Wah, langsung nyali kok katen to, Dil. Monggo ta samake kula tri menggalih kelaku permati. Panyuwunipun Dewa Srani menika dipun tampi. Ning kedah Mas Mesuraga ngasah budi srana tapa brata prihatos kados Janaka. Sarang-sarang prihatos katain ditang sami prihatos sinten mangke ketampi prihatosipun inggih menika badhe nampi kanugrahan wujuding wayu purbaning rat. Mboten kula lajeng dumeh kula warga terus diwenehi wahyu sing wong liya disingkirke. Hah, panjenengan menika mboten nindakaken pemerintahan ingkang nami Dana Wersiasat utawi sinebut sama beda dana denda. Kayangan menika patuladaning para titah lho, Di. Kayangan menika patuladaning para titah inggih gesang wonten ing Madyapada. Nek dewane wae sasar susur tumindake, ah kaya ngapa-apa kal gawene titah ning Madyapada. Ah, mboten kanten-kantenan, padha nungsang kuyang, ngudel bingung, lumbuk bentus. Dipun pinjangan tangan. Inggih, Kakang. Ngertos-ngertos mboten? Inggih, ngertos, Kakang. Ah, nek ngertos syukur. Sampeyan kula nyuwun dawuh. Wayu purbaning rat menika badhe dipun paringaken Janaka menapa dhewe dipun paringaken Dewa Srani. Tetep dateng Dewa Srani. Wah, atur ndelok iki. Tak kira dikandani iki nek meneng wae iki nek gatekke jebul. Wah, wis ora owah, ora owah. Matur sembah nuwun, Bu Kulun. Eh, telek. Memuni matur sembah nuwun kok cangkeme tekan kono-kono. Merot-merot anggape ulun kepencut karo kowe. Ah, ora wae. Sing kepencut karo kowe ya mung Adi Pramesi Bathara Guru kuwi mergo ora ana liyane. Anane ya mung kuwi wae. Pun ngaten? Inggih. Tetep badhe kula maringaken pun Dewa Srani. Oh, nggih, menawi ngaten nggih, mboten dados menapa. Kula ngemutaken sampun mboten dipun dahar. Kula ngemutaken sampun mboten dipun dahar. Monggo, monggo dipun lampahi kemawon. Neng kula aturi anget. Hukum ing jagat menika wonten sekawan perkawis. Hukum alam, hukum adat, lajeng hukum negari, lajeng hukum karma. Hukum ing alam menika panasing srengenge. Sakmangke titah saged duwa panasing srengenge sarana damel griya supaya ora kepanasan tegesipun saged dipun wakilaken. Hukum adat upamane ana wong sing kepengin anake dirabi karo wong sing iso nehi tukon nganggo emas sak gentong, mboten perlu emas mujudaken emas sing sak gentong menika mboten. Namung cukup supe utawi menapa kemawon dipun lebetaken gentong menika sampun mujudaken emas sing agengipun sak gentong menika saged dipun wakilaken. Hukum ing negara samangke menika ugi saged dipun wakilaken waton duwe-duwe tur iso omong luar saka pandakwa. Ning hukum karma, hukum ing tumindak sapa nandur bakal ngunduh. Sapa sing utang bakal mbalekake, sapa sing nyilih bakal ngulihake, menika badhe tumanduk dhateng Paduka Dipramesi Bathara Guru. Menawi kula matur, hukuming karma sapa nandur bakal ngunduh, sampeyan aja pisan-pisan ngendika ditebaske, kula mboten seneng. Kula mboten seneng. Kaya ngoten niku kula mboten seneng. Niku maido dhateng Saloka tembung Jawa. Menawi Adi Guru menika minangka dados bintang tamu, monggo. Nang Adi Guru menika kon atus dewaning para dewa, mboten kenging ngendika ingkang sakarsanipun pribadi. Iki ngaten nggih, Di. Pun, monggo menawi badhe mumparengan dhewasane monggo. Ning kula wiwit dinten semenika kula medal saking rombongan dewa. Kakang Raja badhe medal saking rombongan dewa. Iye, tegesipun kula mboten ajeng dados dewa. Kula mah dadi dewa.
Dene mbangane kula iki barate ora mangan nangane gabul pulute ora arep minta Allah ning kecipratan alane luwung kula mudhun wonten jagat ora dadi dewa kadewatan kula caosaken pujanggane kadewatan kami tuaning dewa kula caosaken Datuk Pandika Depresi Batara Guru kula sampun boten nembe kados dewa nggih. Lajeng kakang badhe dados menapa asa karep kula niku dudu rasa sampean kula aja dadi napa niku sak arep kula. Lajeng kakang nyambut damel menapa wonten ing jagat. Wah, ngece. Kula niku ngundang Jaipong ya apik. Ajeng gedeke campur sari. Campur sari tuna budaya. Piro-piro ditampani, piro-piro tampani. Tuna budaya. Wah, tuna budaya. Penyanyine golek sing umur nyewidak-nyewidak. Sing wis blawur delok duit. Jadi kayak si dia jadi dia mana wes seneng era jama jama. Wah, oh gayeng gayeng tadi titah mana tadi tewo. Tadi tewo kok kayak peraturan. Mangan kudu kudu pelem bertonggo jiwo jambu di ponir molo. Ngombe kudu banyu kamandanu banyu amerto. Wah, neneng kalt neneng cakat kepenak banget. Ngombe apa apa iso. Saya seneng gula pokai. Mangan jauh sampai naik tewo dapat lagi. Kenduran jauh kena. Tonjokan yo dipangan pokoke ning jagat niku sarung ngremenaken mangane dadi dewa ning pakartine elek. Ah sampun kula nyuwun pamit. Kakang Rodo sampun mekaten mboten. Kula nggondheli Kakang Rodo. Eh kaya yange digondheli. Mboten pokoke pun tenan tasih maringaken purbane ra dateng pun dewa srani, kula ajeng mudhun wonten jagat. Kakang Rodo mboten kenging dipun imutaken. Mboten, kula sampun dados keputusan kula kula ketah dados titah ngaten kakang mangke mongso kula kula padosi mboten ajeng nemoni sampean panjenengan dewa sing elek dewa sing pangartine sasar susur tumindake ha tumindak sampean iku nglepati dateng pangartine ning dewa liyane Kencana Bathara Indra Bathara Yama Dipati penyarian Sambu Brahma sanesipun sedaya nderek elek mergo pangarti sampean kula sampun ngantos panjenengan mangroti ngalu Bu Kulun. Tetep kagem pun dewa srani. Iya Durgaja kuwatu. Inggih. Nyuwun sewu kula menika sukunipun wonten semutipun. Semut cekel pangan kono. Rumangsa kula ngedir-dirke. Ya bolak-balik angkrim Durga tekan kayangan mesti rusak Durga tekan kayangan mesti rusak Kakang Rodo sampun tindak wonten pundi-pundi ah mboten sampun di kadewatan kula pasrahaken kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Majapahit pun ampun digoreki Bathara Rodo nek ana apa-apa mang tanggung dhewe kula mboten melu-melu. Kalepatanipun ingkang rayi tadah waduh nopo kulur ngantos kayu wangan ngantos mekaten awit
pun sababaken saking ngatur kula ngantos panjenengan kecalan ewang pikula narada ingkang mandhap wonten ing Janaloka. Durga, kula wonten maring dawuh kabeh mau katondo saka gedening rasa tresna ulun lawan jeneng kita. Eta ben. Menapa inggih mekaten lho Bu kula, wong kula menika wujudipun sampun ngados mekaten. Panjenengan kok paring dawuh bilih tasih tresna kaliyan kula, wong nyatanipun kula menika sampun wujud raseksi, papan kula men mendandang mangore. Panjenengan tasih paring pangandikan ngados mekaten. Durga, kula wonten dawuh. Nadyan kita wujuding raseksi nanging panyawang ulun tetep kadidene kaya batarium modhok nalika semono. Iso batari dhewe. Wes obat men. Telatapan. Ati kula telatapan. Menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika pukulun. Iya, Durga ya. Kang wis ya wis. Saiki Dewa Srani bakal cinadang pikantuk wahyu purbaning rat nanging ulun jaluk aja nganti kawisara. Dewa Srani dawana tapa ngambang kaya dene Arjuna. Bathari Durga. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu. Batobat. Menawi caranipun mekaten menika kala wau kepanjenengan ugi badhe mejahi dhateng putra piyambak. Lho, sababe Dewa Srani menika mboten saged manjing teleng ing tirta utawi mboten saged manjing teleng ing samudra. Tertentu badhe silem wonten teleng ing samudra pukulun. Bathari Durga aja kuwatir. Saka gedening tresna ulun kan jeneng kita. Dewa Srani ulun paringi ngampil titian ulun Lembu Andini. Lembu Andini ingkang kinarya srana tapa ngambang ana ing jroning samudra. Patobat, menapa menika saestu? Iya, Durga. Aduh, pukula ngaturaken panuwun ing nampa pepindhan pukula. Tanpa pepindhan Durga kula wonten maring dawuh Lembu Andini wis ulun dawuhi supaya manut kelawan pangarep kita nanging aja mbok gunake sing werna-werna jalaran iku kelangenan ulun lan titian ulun. Inggih pukulun. Kanthi sarana Dewa Srani nglaku tapa ngambang nitih Lembu Andini ning tengahing samudra. Tak kira Dewa Srani ora bakal kesilem jroning samudra. Mengaten pukulun. Iya. Wis kebat ki lho bali ana ing dandang mangure dawuh marang Atmaja ulun Tunggul Malaya supaya enggal nindakake apa kang dadi dawuh ulun Pandya Bathari Durga. Batobat nyuwun pangapunten pukulun, nyuwun pangapunten. Tasih wonten raos kuwatir salebeting manahipun ingkang rayipun Pandya Bathari Durga. Bab ingkang kepiye? Krana Janaka tasih gesang. Tegesipun Janaka tasih mapan wonten ing telenging samudra alampah tapa ngambang. Mila mboten lega rasaning manahipun ingkang rayipun Pandya Bathari Durga menawi Janaka dereng dumugining becak. Mongko becahi Janaka menika angel dipun jangkap pukulan kula nyun senjata saking paduka ingkang sakalangka ngampuh.
samangke saged dados sarana pecahipun Arjuna pukulun. Yana dewa yen nuntun wong ngaprang kasangsaran, yen nuntun wong ngaprang kasangsaran. Sapandurat kendel Sang Hyang Pikulun jati murti nalika semanten midhanget aturipun ngrayi nanggih Pandya Benari Durga sami sakala ical saking paningal icaling Sang Hyang Jagatnata wonten wujuding jemparing keng murup bedore kagiat nenggih Sang Hyang Pikulun Pandya Benari Durga. Tobat. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Dene jenengan dika Hyang Adi pukulun sampun kepareng. Wujud jemparing ngados mekaten dados sarana anggen kula. Samangke saged mejahipun Arjuna pukulun. Ya Durga. Ulun gawanen. Lan lepasno lamun kita weruh si Arjuna apa dene utusan kelawan si Dewa Srani. Gone topo ngambang supaya nyaketi papan tapaning si Arjuna lamun wis caket Dewa Srani nglepasake panah ing kedadian saka ulun yen lumrah Janaka ora bakal kuwowo lan ora bakal kuat nampa kelawan jemparing mesti bakal tekaning pati. Aduh pukulan ngaturaken panuwun ing kenging tanpa pepindhan prangaten kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaka prepeki anak kula pun Dewa Srani saha nganti datepun Lembu Antini mewah paduka pukulun. Ulun gawanan babar pisan Durga. Nun inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi pukulun. Dedali kedunya kaleweran kenter mungging samudra loyo angung kenter mungging samudra loyo kencang waru dayak pak pong buk bolong kali jodhi sama si gawe es bola bali yang ngeridur goswan neng kaya kan mesti gawe rusak gawe geger yang menggumon kuih lho mongkai wang pramesti batara gerik es bola bali kelimput marang aturing Betari Durga neng kaya ora kapok-kapok ala jebul gudo sing ngabut dewi ki pancen bener ngendikan yang para sepo ya kuih brono pijes derajat pangkat yang ngabut dewi ya ming kebiaring wentis kuning pas janang ngeri Durga sowan mongko nganggu rok jin
disuwek nggon tengah kae wah le timpuh sajak rada dijejek kaya ngene iki Bathara Guru terus dewa kaya iso kilap mah wis monggo ulun iki wis pendak-pendak tansah ngemotake kalawan Imam Pramesti Bathara Guru ning semune wis wegah nopo warah nampik pitutur becik ya nerada ora bakal mingko minangka dadi dewa iki tansah jejeg lakune Bathara Guru yen Imam Pramesti Bathara Guru ngewangi karo dewa Srani ngene bakal gayuh wayu pupur baning rat Janaka yang mau dibakal tak rewangi aku ora bakal mentawa yang tau putuku si Arjuna yang gini bisa ngelakoni topo ngambang yang tengah yang samudra pirang-pirang sasi suwene aku banjur tutur ketawur orang itu apa-apa ini aja jenengannya mau sepraur tanpa guna tau nah si Permadi aja khawatir ya Janaka putuku cah bagus gara Arjuna tetep no pangestimu sopo bener bakal ketitik sopo lo mesti bakal seleh wis to percaya kalawan panjenengan ulun ulun ingkang bakal tansah ngayomi lan jeneng kita topo kita bakal digodha karo wong-wong sing watangkara budi candala kowe aja kuwatir aku ku sing wadul karo dulur-dulur kita aku ingkang bakal wadul karo sedulur-dulur kita kabeh Janaka pukulun laturi kendel sawet tak wis apa kowe? Kowe dikongkon Bathara Guru kan nyegat aku, ngono apa piye? Apa dianggap bener ora iki ra wani gelut ta piye? Ayo. Pukulo. Nah, iso rasa dadak kowe nganggo tata krama sing werna-werna. Kowe mesti arep nyegat karo Bathara Narada, aku tekan bali teng Suralaya. Kowe ditus karo Bathara Guru. Ngono ta piye? Ayo. Pukulo nuwun pangapunten. Panjenengan sampun gadahi panyukur bawa ingkang ngawon kalian ingkang putra pun Yama Dipati. Lho, lak terus apa? Kula nututi pukulun menika nglimpe Iwang Pikulun Jatimurti nalika Iwang Pikulun Bathara Guru nedeng namataken utawi ningali pasuryanipun Bethari Durga tumuli kula sumire saking pasuwanan. Kok ngono? Inggih menerga lair batos pukulun menawi pakartinipun pukulun Bathara Guru kados mekaten kula menika boten cocok kula boten condong ati kula boten matuk lan kula boten sarujuk yen kowe ora sarujuk karepmu ngapa nututi aku kula ajeng nderek mandhap wonten ning jagat ya Madipati kula wonten dawuh wis tak pikir wae piye kowe iki dewa lho ulun ya dewa ulun wis nyopot kelungguhan ulun minangka dadi dewa iki ora enteng apa kita sago ora dadi dewa mboten napa-napa pukulun kula mboten dadi dewa mboten napa-napa pemanggih kula sami kalian pemanggihipun Iwang Pikulun Trada tinimbangane dadi dewa mongko lethek gedhoane pakartine elek malah kula dadi dewa disurai karo para titah wonten ing jagat isin nggon kula dadi dewa luwung campur menungso mawon teng dunya malah kepenak urip kula nderek Pukulun Trada wis entuk anggota siji sisonet dadi grupe kowe nyegong ya dadi nggih wis ta gendhaw isa ta kowe nggih dede tak deng tunggong ngono ya nggih aja nganti kleru nggih ya wis makane mengko mong 10 dhisik ditandangi ra candhata piye-piye nggih Kau tambah ngono. Inggih. Eh nek pancen kaya ngono ayo medhun. Ayo medhun nang jagat kowe karo aku duwe kewajiban. Paring dawuh karo sedulure Janaka kabeh supaya aja nganti negake lan si Arjuna. Mergo Janaka iki nek tampa mesti ora pamit. Iki mesti Werkudara, Puntadewa, Kresna lan anak-anake kabeh padha bingung goleki Janaka menyang ngendi. Inggih. Lah ayo kowe karo aku goleki wong-wong kuwi. Dikandani nek Janaka topo ngambang ana ing segara gayuh wahyu purbaning rat ning ana ingkang bakal gawe cilakaning Janaka ya kuwi Pramesti Bathara Guru mangke merawi ngantos dados kekeran geger ya ben panjenengan dijarak karo Bathara Guru niate arep gawe rame ya digawe rame sisan oh inggih ngaten mangke nek kula kalih sampeyan kadenangan
kula kali sampeyan sing wadul karo wong-wong Pandhawa. Ora sawedi aku sing nanggung, wis ta. Wis, ngene Bathara Guru nesu aku sing nandangi. Panjenengan wantun. Wani wae, wantun aku bener. Ngaten pukul. Iya, nggih, iya. Aku e kusing bingung kula, mangke nek sampeyan didukani wantun. Lah kula nek didukani. Lho, wong iki pantokane bener ya Matipati. Wong iki nek bener iki aja wedi karo sapa-sapa. Bener iki werna telu. Inggih, napa kemawon. Bener tumrap awake dhewe, bener tumrap ing bebrayan, bener tumrap sing gawe urip. Menika werdinipun kados undi? Bener tumrap awake dhewe iki kurang bener tumrap ing bebrayan, bener tumrap awake dhewe. Bener bebrayan kuwi wah gingsir saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Ning bener sejati kuwi benere sing gawe jagat. Apa sing dititindakke iki dipasrahke karo sing gawe urip. Ngoten. Apa sing awake dhewe tindakake iki pasrah karo sing gawe urip perkara bener karo luput iki pasrah karo sing gawe jagat. Aja percaya karo wong sak pepadaning wong. Wong kowe ngono kuwi salah. Oh kowe iki ngono iki kleru. Kowe iki ngono iki dosa. Kowe ngono sok cemplung neraka. Apa kanggepe dhek iki ponakane sing gawe urip napa piye? Inggih kula. Lah iya pasrah karo sing gawe jagat. Ling ngerteni sesuk nek wis tekaning pati, agane kowe karo aku dhewe ora iso tekaning pati ya ling ngerteni piye? Lah menika. Jalo nek ngendika senengane dirungokke apik-apik kok tundone mantep dalan. Lah ta wis pokoke dhewe engko dewa iki iso ya bakal diadili karo sing kuwasa percaya karo aku. Inggih. Arep dewa iki kena lara luputing pati nek Gusti ngemparngake rampung nek dadi dewa ya adhe bakal tekaning pati. Ngaten pokoke. Iya. Inggih. Eh saja ge, yuk mudune jagat iki dadi batin kok ora limbukan iki piye karepe. Mekaten bukulun. Iya, wis ora usah kuwatir, sak limbukan iki iso dinggo iki nek ndi-ndi. Arep sesuk-esuk wis arep luruk jagat kok kae nggo limbukan ya ora apa-apa. Nggih. Dadi wis ora usah perlu bingung-bingung. Mekaten wae kebacut ngene kok arep piye meneh. Oh nggih. Engko gampang kok dipedhot dalan penyebab ibadah. Ya nggih, ngestaken dawuh. Nopo saini pun sakjeringi pun mandap wonten ing jagat nonton limbuhan riyen mawon bungulun. Lah kowe dedet monggo njaluk lagu. Mboten. Lah ora ya rasa. Aku nonton limbuhan Mas. Anggris muni dangdut aku bikin joget tua-tua jare. Rasane kaya pengen bergoyang ning. Ayo ya mati-mati monggo kula dere ajen bungulun. Omong tekan kono-kono ndak ora prayoga. Lakon Amarta Binangun dengan dalang Kim Seno Nugroho, Intan Tamu, Marwoto Ciblek dan Elisa. Selamat menyaksikan.
Karekoten Prayetno Semureres Om Om Semurir seko balik Titi yoni kondo yoni Trisunya Purnama Sasi Kilar-kilar Awik nomastu Purnama Sidem. Awik nomastu silat mringi wang jagat karono siran tondo kawisisaning bisono. Sono sinawung lang blopis temastu tandum lambaing gudu jinantur tutur. Katilo tulo tulat milap ting baratio winur sitong opomo pramis koro karono giotim yung jaman burwo. Pinarti tameng lalu tomang ke teka pasaran hinggu vito tanggun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo banggeng panggung panggunggung sang ngurweng ngoto sebebian dumadining wayang ngurwo anunggi punjitomo ini kondatan perwakani kondo saratri manggi imbang-imbang ono tan sami kejawiamung gumelaring paduguan ing karang kadempel inggih ing klambi sireng punapa minastan karang kadempel karono ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kasimbar polo kependem polo gumantung dadi rejo rajaning praja wit saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila minastan klambi sireng awit telenging padukuan wonten wit klampis ingkang ulesipun jembeng nadyaning padukuan wonten wis mob dapur limasan ingkang wis keladuk sepuh gebya gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingal kumalebet sang duwi warna abrit petak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingin katemben lenggah cinodo tanasane sambung ketungguling padukuhan karang kadempel ya pamonging poro pandowo inggih pono kawan ing madu koro nomo gelura semar noyong toko bodro noyo sarun sari dudo manangunung jurudiah punto prasonto wong bugo sampir bujo gati inggih kiai ismoyo semar tekesidatan kasamaran saliring kahananing kegumelar miwahing keng dereng gumelar noyon toko, noyo ulat antoko tegesipati yang menuju ke tengah dini ulati kelura semar yayah koyo wong mati bodro noyo bodro rembulan noyo ulat yang menuju karenan penggali ulati kelura semar yayah wulan dadari saron sari sakpari pulai tansah neng semake ora saru malah sari dudo manangunung wujudi keluna yon toko sarwong ewu hake yang diarani lanang monggo kopek yang wadon kok rerawisan jurudiah punto prasonto tegesi pamonging satro kangang gayo kautaman janggan semoro santo tegesi dadi guruning wong kang gegulang topo bruto sabar drono lilolan legowo wong bugo sampir tegesi jalmo kang wis kalih saking panggudo pangrencana
wis datang ke nggodeni kanikmataning donya. Anane amung sarwa mardika lahir terus sing batin. Bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya duwe nguni saking esmuning cahya peninging gesang. Kilula Semar nindakaken darmaning pamong awet dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tindak ada dasar jujur lan mikolahake sahira tringkeng denajab among mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lire tansah teguh penggalih datan mangruh tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya Jagat. Wicaksana lire pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasojo lire samitya sing tias mematuh sakwari pula amung sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Pramila datang longgo lamun kula Semar nadyan derajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan dening para kawula sadukuh karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung nganti kenging binasake wreksaka gigire muruk bun-bunane datan kenging tinidak kewayangane persasat dewa pengawak menungso menungso kang murdewa inggih sinebut pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap risa jugo lurah Semar nedeng lenggah madaning bali padukuhan longok-longok kaya tengguk tengok-tengok kaya gumuk datan mubah datan musik sinebo sangganing para kawula sak padukuhan mbambir mlebar yaya samudra datan po tepi. Para diri katingal jinem didem madaning bali padukuhan karang kadempel kaperbawan wingit wimbaning Kyai Nayantaka nalika sumanten kagiat jroning driya Kilurah Semar Badranaya mulat rawuhipun sangya para pepundhen Pandhawa ingkang sampun kewareng lenggah madaning bali padukuhan menika ta warnane nalindraning amarta Sang Prabu Puntadewa ya Sang Dharma Kusuma ya Sada Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru hanganti sangyaning para kadang ngagelah bergagah yayah prayit neng kewu satring jodhi patraden Arya Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Sang Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandha Astratmaja jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Sang Kunti duwe Batsuh ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto mabukuh Susilastawa nganti kaya muka konjeming Bantala para dening mangke dering kapireng pangandikaning Lurah Semar Badranaya dadak sakoleng mangke kawesti ngrawipun Nata Agung ing Darawati miwah Nata Agung ing Mandura dadya saya gragapan manggaling Lurah Semar sikura murwani pangandikan dadya kumangkulu wijiling pangandika Lurah Semar ingkang dereng kababaring lisan tete tondo kakateng arang Trisonya Purnomo Sasi Om
sretenon ning pase wakan pusana maneka warna Teng Udyana Myang Pandra Sarwarukma so merak penyaring teco sisiring tadi wimbo kekandam re sasat kadidene kecukrukan wukir sari
kelepaning samudra madu manah kula. Hah? Dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Menika mboten pangling sinuwun Darawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura. Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Hah, Ndara, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Den. Sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna. Iya, iya. Jagat waisane ngopo Bathara wayah Bathara jagat. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Prataku tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula. Ado saka rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur. Nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indrajala Dewaku. Yo, Kakang Semar. Wis tak tampa. Gawe bombong penggaling sun ora liwat. Salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Nggih. Aa. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Kula nuwun sewu. Jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Darawati menapa dene Praja Mandura. Sak wontenipun Gendara. Iya, iya, Kakang Semar. Malah katon kepenak nggon kusuwan ngersaning Kakang Nayantaka. Ya, Semar. Kaya sura kurang prayoga pratane Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki. Kakang Nayantaka. Nun sewu Koko Prabu. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Sampun lo tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Asung pasganipun paduka Yayi Prabu, namung sok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pundi astawanipun. Ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Darawati kawula nuntun niki sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Indrawati. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ih, Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Inggih, Yayi. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Mandura. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro. Kresna kakangku. Sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku aku ngaturke sembah. Werkudara iki, ya. Dimas. Aja lara pangrasaning Siadi, lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa. Dimas Werkudara iya. Dasarmu apa? Apa pancen Werkudara duwe keluputan? Apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Darawati? Aja kaduk ati kajron penampa, Yayi. Siadi ora darbe luput tumrapun Kakang, nanging wong sak jagat iki wis padha prisa. Ora ana ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba amung Sang Ruci Bathara. Ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja ta jamak lumaring titah swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen. Sira Nyai Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun Kakang? Lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kalawan pun Kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kalawan bocah nom.
pengestu ning pun kakang tampan ana Werkudara. Ora sudi. Lho. Ora sudi nampa sembah pengestu ning Kresna. Kowe ora gelem nampa sembah bocah enom tangeh lamun pengestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembah Werkudara, aja mengestoni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembah Werkudara. Aja mbok salahke yen aku ora nampa pengestune Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun kakang, ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang. Sembah Werkudara tak tampa pengestune pun kakang tampanana. Wah nek ngono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to? Pengestu kok kapan-kapan dijupuki piye? Pengestu ora bosok, pengestu ora bakal mambu. Kresna nampa sembah Werkudara kanthi tida-tida penggalihmu. Mula pengestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis, engko ora dadi bertondi. Wis, tampanan sembah Werkudara kanthi lega-legawaning ati. Dadak kok percika ki apa Kresna? Kakang Prabu, nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa nuntun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda wis sak trepe. Kuwi jeneng to nenggoni tata krama lan nggone unggah-ungguh. Ngaten. Yo, wis tampanen. Inggih. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin. Lahir batin pengestunipun kakang tampanana. Tak tampa lahir batin. Lahir batin. Wis rampung. Lha iya. Lha iya. Bule kakangku. Bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katur. Kakang Prabu? Nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa? Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi panjenengan tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Pinto, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng bule iki sirikane pun kakang. Lah kok disebut sak gon-gon. Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule, bula bule. Moko kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri gatheke Baladewa ki bule. Werkudara, piye? Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikane Kakang Prabu to. Mbok yo aja disebut. Kakang Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Kakang Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi ra apik lah kok bule. Bule iki sirikane Kakang Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen sia dimuni bule ngono kuwi, tegese sia diki mirang-mirangke Kakang Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikane Kakang Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Kene leren menawa kuno bula bule bula bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora saguh diundang bule, aja gugat karo Werkudara. Lan aja ngluputke karo aku. Ning ngluputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing tumitah. Sarta sing nitahake kowe, kena ngopo kowe digawe bule? Ngertia, wong urip ning alam padhang, kuwi bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae, kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip. Kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pengestunipun Kakang Tampanana. Yo, ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggun mulenggah bule kakangku. Kowe lah baleni meneh. Yo, ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu, sembah bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura, sembah bekti kula kunjuk. Ya ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Dwarawati kalian sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing akathah dumunten kababarna wigatosipun menapa ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo den
Kula kanthi manjing sak lebeting bale wisma pepanggihan Catur Nitra kalawan ingkang abdi pun Semar. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelaporan ing sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba. Aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawing Kyai Nayantaka. Apa to sababe? Dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka. Hanjrah ingkang kuswitorum asiling samirana mrih to sekar kadung pungas gandanyo Mabeh raras retnaning driya om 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 kekukak satu lito mel mel ah nuwun sewu lho Den wiwit sekawit kula wis ngraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening Priyagung Priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing ah kemewat dening atase derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawon kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa. Sinengga kula menika wong aleman ning nun sewu. Rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten. Kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora. Ning sampun sabto ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Lah menawi ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita kula mboten ajeng nambahi kula ora arep ngelongi napa sing dumadi jujur lahir lan batin kula nek iso lati kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo Kyai Semar, aku percaya marang Kakang Nayantaka.